wangine kembang arum dalu lumprang aruming kenanga hangambar-ambar dadi saya nambahi bingar ngancik tengah wengi raras rem-reming rasa rasane wong ketaman wuyung dan weruh wayah anane mung kagodha wewayangan kewesing wanita tetungguling pawestri ingkang nyata pindha widodari kasuwargan satriya ing pringgondani Raden Gatotkaca kesandung wuyung kagilut bronto lelangening lelamunan lelewaning wanita Sulistya ingkang wewangi Dewi Pregiwa tinata pineper laguning karep parandene tan kuwawa duwa tekate denira arsa hamethik kembang wangi Nimas Bendara wong ayu sing kaya godhong tunjung netrane Yayi Pregiwa ana lumahing jagat ureping langit ora ana wanudya sing kawawa jiret rasaning atiku kejaba mung sliramu wong ayu Nimas Pregiwa. Kakang Mas Gatotkaca kepiye wong manis semanten ugi raos kawula rinten pantaraning dalu boten wonten hanger rido kejawi namung wewayangan paduka Kakang Mas Gatotkaca ingkang rinten pantaraning dalu tansah sonjo wonten pungkasaning pangimpen duh Kakang Mas. Apa prasetyane Yayi Pregiwa marang pun Kakang? Kakang Mas kapalang ana mlumpat karanteya medhot menawi kula pun Pregiwa mboten kasembadan sesandingan kalian paduka pangeran langkung prayogi badhe kula entengaken mawon pejah kula Kakang Mas.
Paduka Kakang Mas Gatotkaca saestu tresna dumateng jasad kula pun pregiwa bengkahan dadaku jupuken jantungku ora ana tulisane wanudya liya kejaba mung jenengmu Cahayu Nimas Ayu Pregiwa. Rama Paduka Kyai Werkudara lan Rama kula Kanjeng Rama Janaka sampun sami sarujuk, sampun sami condong kang sarta rumajang. Paduka kaliyan kula kantun nunggu dina ingkang sampun dipun temtokaken do Pangeran Gatotkaca. Iya, Kyai Pregiwa. Nanging wonten menapa kok nitik saking lekering padana jaiting netra kang sarta tepunging wimba kok kados wonten gembolaning perkawis ingkang kineker lho Kakang Mas. Yayi Jimati Tilamsari Pregiwa kados pundi? Pamani ing kalbu jejantunging atiku Yayi Pregiwa. Wis sawetara wanci tri ari kawuri utawa telung dina kebungkur pun Kakang nampa sasmitaning dewa lumantar wujuding pangimpen Pregiwa. Paduka Kakang Mas Gatotkaca nyupena menapa ra? Pregiwa pun Kakang ngimpi sajroning dedaupanku kelawan sliramu Yayi Pregiwa ana dayane ombak utawa banjir bandang ingkang anempuh kasatriyan Madukara. Iki kira-kira pratandha apa ya Pregiwa?
Godhong kalawan bejo kang sarta takane pati monggo iki Prabu Yaksa Pradenta aku Ratu saka negara Tunjung Langkaban
Buta Pandhawa tata gati wisaya ngendriyaksa sara maruta pawana bana maragana samirana lan warayang bonco bayu bonco bayu wisikan pagulingan limo lole sumolole sumorante emprit gantil buntute omah joglo hawela iki ndak wis padakake kaya murid siswaku ya kuwi Prabu Yaksa Pradenta saka negara Tunjung Langkaban kang wis marang ngadhep marang pun bapa ing Pandhita Durna pun bapa ing Sukalima. Nuwun inggih Bapa Panembahan Begawan Durna. Gugup garagapan kula nampi timbalanipun Bapa Durna ing pertapan Sukalima nggih pertapan Suka Panca mriki. Wonten babakan ingkang pundi Bapa? Wonten babakan ingkang pundi dene kula katimbalan marak mangayun menawi kenging winedhar ing akathah suwawi kula aturi paring dawuh Bapa Panembahan Pandhita Durna Yaksa Pradenta kula wonten dawuh ngene sakehing ilmu adijaya kawijayan kabeh wis tak paringake marang jeneng sira kulup murid siswaku Yaksa Pradenta. Ya. Kabeh ilmu adijaya kawijayan kabeh wis tak paringake marang jeneng sira kulup nganti sira sak mengko wis dadi ratu kang kondang kaonang-onang kajuara saindenging jagat raya. Nggih Bapa. Mbok akoni apa ora? Nuwun inggih kula dada kula temaha. Ilmu sing wis tak paringake marang kowe Yaksa Pradenta babar pisan ora tak iman. Kabeh ilmu sing tak duweni sak glagak banyu ngejun paribasane wis tak tumplak blak ana ing muridku sing tak tresnani ya kuwi Yaksa Pradenta ratu saka negara Tunjung Langkaban. Nuwun inggih. Sedaya kala wau mboten saged kula gayuh tanpa lelabuhan paduka Bapa Guru Durna.
Dumateng kula pun yaksa Pradenta ngantos ing ripalenggan sakmangke. Ngantos ing ripalenggan sakmangke yaksa Pradenta sampun jinejer dados Nalindra wonten negari kula Tunjung Langkaban. Bagus. Saiki ngene. Saiki kanggo neter ketrimaning uripmu ana jejibahan, ana kewajiban. Tumrap jeneng sira yaksa Pradenta kang kudu sira lakoni ing dina sakmengko. Sumangga kula aturi paring dawuh. Kula sampun samapta ing gati sawega ing diri. Nindakaken sedaya jejibahan kangge hanyembuh dharma bekti kula tumrap paduka Bapa Guru Durna ing Sokalima. Mangkene ya kulup. Iki sing ana mburiku iki. Iki putuku sing tak tresnani Atmajendra saka negara Ngastina sing jenenge Si Lesmana Mandrakumara. Lah ripalungguhan iki putuku sing tak gadang-gadang sing tak deng-deng kaya kendang putuku sing tak dama-dama rina pantarane wengi lagi gandrung kepaung kelawan Kembang Madukara anake muridku Janaka kang sesilihe Dewi Pregiwa. Kamangka Kembang rawat-rawat ujare Mbok Bakul Sinambiwara si Pregiwa mau wis bakal kajatukrama dening anak Werkudara sing jenenge Gatotkaca. Tegese Gatotkaca bakal dadi pepalang. Gatotkaca bakal dadi pepalang anggone putuku Si Lesmana Mandrakumara anggone duwe kepinginan sesandingan karo Kembang Madukara si Pregiwa. Lajeng kersanipun Bapa Guru Durna kadosa pundi kula yaksa Pradenta harsa nyadong dawuh. Mangkene didom gaweane. Dina iki aku bakal lumarap ana Madukara. Aku bakal tumuju ana kasatran Madukara. Muridku Janaka bakal tak koroki kupinge. Supaya gelem murungake utawa batalake dedhaupane si Gatotkaca lan si Pregiwa. Lah dene kewajibanmu si yaksa Pradenta. Ya kuwi kowe kudu bisa cilik gawe lara, gedhe mateni anak Werkudara sing jenenge Gatotkaca kuwi mau. Nanging piwelengipun bapa, wanti-wanti welengipun bapa marang kula yaksa Pradenta, anggonmu mateni si Gatotkaca aja pisan-pisan ngaku murite Pendhita Durna. Ngibarat wong mancing kena iwake nanging aja nganti butek banyune. Nuwun inggih ngestakaken dawuh Bapa Panembahan. Piye kowe sagah apa ora kulup? Sagah Bapa sagah. Kula pun yaksa Pradenta Ratu Tunjung Langkaban. Sakwadya bala kula ingkang badhe mejahi anak Werkudara satriya Pringgondani nuwun inggih pun Gatotkaca kala wau. Bagus. Putuku ngger sing tak tresnani. Ngger bocah bagus, ngger bocah sigit, ngger bocah jentara. Lesmana Mandrakumara. Kula wonten dawuh Eyang. Amiji kula pun Lesmana wonten dawuh Yang. Kowe ra wis madhep-mantep to? Kowe ra wis madhep-mantep anggonmu tresna marang Gendhuk Pregiwa. Sampun Yang, sampun madhep-mantep. Menawi kula batal anggen kula rabi kalian Gendhuk Pregiwa luwe becik kula mboten rabi sajeke urip. Barang kula badhe kula nggurke mawon Yang. Aja ngger. Mesake duwe-duwe kok nggur nguyuh ae. Eman. Nggih, lah iya. Pun bapa sing bakal mbutidaya, pun bapa sing bakal ngrekodaya. Nuwun inggih matur nuwun Yang. Yang wae. Yaksa Pradenta, kula wonten dawuh. Piye kowe wis rumanti kulup? Inggih sampun. Kepara kalilan kula nyuwun pamit saha tambahing pangestu. Mugi-mugi lebda ing karya anggen kula nyirnakaken satriya Pringgondanipun Gatotkaca Bapa Panembahan. Duga-duga ginawang ati-ati aja nganti keri. Sura apa-lapa sing dadi lakumu kang bisa hanyembuh lanang juritmu yaksa Pradenta. Nyuwun pamit Bapa Panembahan. Ya, budhal
budhal dina iki yaksa pradenta ratu tunjung langkaban Prawadya samya samapta Wasiyaga arsa anggelar bare manunggal paduru Gong seri punya mangungko Dropadya bala palapan manunggal dikralu
Hỡi Hỡi à ho Hỡi Đô Ê ha ơi Ê Bê ô Ê ha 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 ơi Ê ha ha ơi Ê ha ơi Ô ha ê Ê ha ê Ê ô ha ê ha ơi Ê ô ha ê ô ha ơi Ê ha ha ê ha ha bê
mijil langenira sang nar pati lampah hiro alon ginarabak badaya yuwarna nira sari sari om Iwang Suksma ngadili nuwih payungana marang panjenengan ingsun nyuwun sewu dereng dangu rawuhipun Kanjeng Bapa ing Sokalima Bapa Panemban Begawan Durna ing kasatriyan Madukara kang putrapun Arjuna ngaturaken pasegahan panakrami mugi kunjuk dumateng sahandhap pepada paduka duh Bapa ing Sokalima. Lole. Sumelele semorate dok ning dungkul dadi alas-alas dadi wana dongkrek monyor-monyor. Iya ya, Ngger. Anak lanang si Janaka banget panarimanipun Bapa. Dene jeneng sira Arjuna, jeneng sira Janaka ngaturake pambage panakrama marang pun Bapa Pandhita Durna saka Sokalima. Wes ndak tampa tiba sepadha-padha ora liwat.
ora liwat puja pangestunipun bapa tumanduka marang bocah bagus, bocah sigit, bocah jentara, anak lanang Arjuna ya Janaka. Nun inggih bapa. Sanget anggen kula mundi pangestu ingkang ngrumentah kula kalungaken jangga kapetek ing pranaja rumeketing wardaya mugi anyembawana kayuwanan kula. Duh bapa, sumangga kula aturi lenggah ingkang prayogi bapa Panemban. Ya Ngger Arjuna, kaya-kaya ora kurang kepenak anggonipun bapa lungguh ana kene. Paman Harya Sengkuni rawuh andika Paman Harya Sengkuni wonten ing Madukara mriki manggih karahayon Paman. Nuwun inggih Ngger. Waleh-waleh menapa anggen kula sowan ing kasatriyan Madukara. Anggen kula sowan kasatriyan Madukara mriki kalih saking rubeda Mboten langkung saklam taklim kula kunjuk dhateng anak Angger Arjuna. Nuwun inggih Paman Harya. Sanget anggen kula nampi mugi andayanana bagya kayuwanan. Katuran lenggah pinarak ingkang prayogi Paman. Inggih Ngger, inggih. Semunipun boten kirang sekeca malih anggenipun kula ngabiyantara wonten ing kasatriyan Madukara mriki. Bapa Panemban Begawan Durna njanur gunung kadingaren paduka bapa ing Sokalima rawuh sarimbit kalian Paman Patih Harya Sengkuni. Baya wonten wigatos ingkang pundi suwawi keng bapa kula aturi paring dawuh. Kang putra nyuwun katerangan dumateng Kanjeng Bapa ing Sokalima ingkang kepareng rawuh wonten ing kasatriyan Madukara mriki. Janaka, Arjuna, Kuntadi, Naga, Mahabau. Purwa Madya Wasana samendang datan ana karempit. Mbok menawa ana sisipe tembung pun Bapa diagung pangaksama ya Arjuna. Nuwun inggih Bapa Panemban ngestokaken dawuh. Janaka kula wonten dawuh. Pun Bapa prapta ing kasatriyan Madukara iki mung bakal nyocokake kabar kang sumebar, pawarta kang warata. Apa pancen bener kapara nyata yen dina sakmengko jeneng sira Angger Janaka arep besanan karo kakangmu saka kasatriyan Jodipati? Apa bener sira Arjuna arep besanan karo kakangmu Werkudara Ngger Janaka? Mara coba wangsulana bocah bagus. Duh Bapa, lakar kasinggihan dawuh jeng ngandika Bapa Panemban, anak kula Pregiwa sampun kencan rembak kalian kulup Gatotkaca saking Pringgondani. Namung kantun nenggo kepiyaking adamel 40 dinten malih duh Bapa Panemban. Alah dalah. Slindro sing dadi rasaku. Krungu sing dadi kabarmu, krungu sing dadi pawartamu. Arjuna, Janaka, kosik to Ngger, kosik. Janjane jeneng sira Arjuna iki sing nganggep pun bapa iki gurumu apa ora? Tak baleni. Ing dina iki pun bapa bakal takon marang jeneng kita, kulup Arjuna bocah bagus. Janjane jeneng sira Arjuna iki isih nganggep pun bapa iki gurumu apa ora to Ngger? Bapa Panemban. Paduka Bapa Panemban mboten namung kula anggep minangka dwija kula, malah kepara Bapa Panemban Begawan Durna sampun kula anggep kadi dene Sudarma utawi tiyang sepah kula piyambak. Bapa Panemban, kenging menapa paduka bapa ngendika ingkang kadi dene mekaten. Arjuna, Janaka, yen jeneng sira Janaka isih nganggep aku iki gurumu,
Kepara mbok anggap aku iki sudarmamu utawa aku iki isih mbok anggap dadi wong tuamu dhewe. Kenang apa? Kenang apa kok kowe Janaka? Kenang apa kok kowe Arjuna? Arep duwe gawe mantu wae kok ora matur, kok ora taren karo gurumu, karo wong tuamu dhisik. Karepmu piye Janaka? Permara reh manguswamya ngambrang. Kadhi karunaning kaswasih ring marga Hamalatgung. Risang kanda mastrat maca lengleng lalu manguladi. Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah Humya samara maya hanto Ayo Wangsulana Janaka. Wangsulana Arjuna. Yen aku iki sih mbok anggap gurumu, yen aku iki sih mbok anggap bapakmu. Kenang apa? Kenang apa arep duwe gawe mantu, arep duwe gawe geden-geden, ngundang dulur adoh, ngundang dulur cedhak, ngundang tangga teparo. Lah kok babar pisan ora nyenggol pun bapa. Iki piye karepmu Janaka? Duh bapa, Jalaran saking kathahing jejibahan, jalaran saking kathahing kewajiban ingkang sinangkul pundak kiring kang sarta tengen, ngantos kula lepya asung pawarta lan matur dumateng jengandika Bapa Panembahan Begawan Durna. Sok-sokne aja dibaleni Arjuna. Mergo ngrabekke anak ki ora waton grusa-grusu Arjuna. Ngrabekke anak iku ora mung kanggo sedina rong dina, nanging ngrabekke anak kuwi sepisan dinggo selawase. Ngono mudeng ora? Tur cara wong tuwa-tuwa biyen arep ngrabekke anak iki ana petung-petung sing gumathok Arjuna. inggih nyuwun pangapunten Bapa Panembahan, nyuwun pangapunten awit saking kathahing sesanggeman ingkang kula sangkul ngantos kula lepya paring pawarta dumateng Kanjeng Bapa Guru Panembahan Begawan Durna ing Sukalima. Kosik, pun Bapa arep takon luwih dhisik. Pun Bapa arep takon luwih dhisik lawan jeneng sira Arjuna. Paduka Bapa Panembahan badhe tanglet babagan punapa? Anakmu si Pregiwa sing bakal kok dhaupake karo si Gatotkaca iki wis mbok etung karo etungan Jawa sing diarani etungan Pancasuda apa durung? Tak baleni. Anggonmu bakal duwe gawe mantu. Rabekke anakmu si Pregiwa kelawan si Gatotkaca. Iki wis mbok etung. Wis mbok etung nganggo etungan Pancasuda apa durung Arjuna? Mara coba Wangsulana. Nuwun inggih dereng Bapa. Kepara kula nembe mireng menika mbok menawi ndhaupaken putra kedah ngagem etungan ingkang sinebat Pancasuda kala mau Bapa. Wong Jawa kudu njawani Janaka. Wong Jawa aja lali karo jawane. Ora kena ampiak awur-awur. Tundhane iki mengko bakal gelo tiba mburi. Ngerti ora? Gelo iki mesti ning mburi. Ora ana gelo ning ngarep. Gelo iki mesti tiba mburi. Nek ning ngarep kuwi jenenge pendaftaran. Nuwun inggih. Ha, kowe dadi rombok etung anakmu si Pregiwa karo Gatotkaca anggone rabi nganggo hitungan Pancasuda. Dereng. Lajeng ingkang dipun mastani etungan Pancasuda menika jlentrehipun kados pundi Bapa? Rada maju lungguhmu. Rada maju lungguhmu. Bakal tak wedharke apa sing jenenge etungan Pancasuda Janaka.
lenging driya mangu mangun gung kanduhan rimang lirlena tanpa kahanin lirlena tanpa kanin yen tantu lusa yen tantu lusa mengko sang dyah utama kados pundi bapa kados pundi jlentreh kang sarta maknanipun etungan Pancasuda kala mau Kang putra siswa pun Arjuna arsa ngangkul-ngaken jangga nilingaken karna nenggur mentah sabda sabdanipun Pandhita Durna. Ngene Arjuna. Etungan Pancasuda, panca kuwi tegese 5, suda kuwi wis ngarani. Inggih. Lajeng kersanipun Bapak ngene. Pancasuda kuwi jlentrehe. Dina kelairane manten lanang karo dina kelairane manten wedok kudu dijumlah. Nek wis dijumlah terus disuda 5 kari turah pira kuwi sing diarani etungan Pancasuda sing kanggo patokan wong arep dadi nganten kuwi etungan Jawa ora kena ditinggal Arjuna nuwun inggih lajeng salajengipun kados pundi Bapak ngene yen dina kelairane manten lanang kalamun dina kelairane manten lanang karo manten wedok wis kelakon dijumlah dur disuda 5 kok entek kuwi tegese kobong utawa sampyuh durung nganti tutuk anggone bebrayan mantene bakal mati kabeh kuwi yen disuda 5 ora nyisa yen disuda 5 kok entek kuwi tegese sampyuh utawa kobong tah yen disuda 5 kok turah siji kuwi jenenge pegat pati kuwi elek kuwi ora becik saramunge rabi saramunge dedaupan mantene bakal mati salah sawiji paling apik paling becik yen disuda 5 kok turahe loro. Lah, loro kuwi tegese jodoh. Kuwi apik, kuwi becik. Lah, yen disuda 5 kok turahe 3 kuwi ya apik, kuwi ya becik. Sak tiba malange bakal kepenak uripe. Arep dodol bakal makmur, arep nandur bakal subur, usaha ya bakal sempulur. Lah, yen disuda 5 kok turah 4 kuwi jenenge pegat urip Janaka. Pegat urip. Lupute si manten kena godha njur pegatan, ya pegat rejekine. Satiba palange nyambut gawe ora ana asile. Ibarate sirah dienggo sikil, sikil dienggo sirah. Iba ringkel paribasane ora bakal ana asile. Kena diarani pedaringane bocor. Mekaten Bapak. Inggih. Mudeng ngerti, paham? Lho nggih. Inggih Bapak. Kula nembe mangertos babakan Pancasuda inggih namung ripalenggahan sakmangke nembe ngertos ing dinten sakmangke. Lah, anakmu si Pregiwa arep kok jodhoke karo bocah pringgotane anake si Werkudara ya kuwi si Gatotkaca. Kuwi kok wis kok etung nganggo etungan Pancasuda apa durung Arjuna? Dereng Bapak. Lah, kuwi. Mlayu saiki diitung bareng-bareng. Si Pregiwa anakmu wadon, anakmu wedok si Pregiwa kuwi kelairane dinane apa? Anak kula Pregiwa menika lairipun nuwun inggih Buddha Kresna. Buddha Kresna lakar kados mengaten. Buddha Kresna kuwi tegese Rebo Wage. Lakar kasinggihan Bapak. Lah Rebo kuwi 7. Wage kuwi 4, 7 tambah 4 kuwi 11. 11 ki nomere kirik. Ngono nggih. Kok nggih apal-apal ae gurumu aku. Nuwun nggih. Lah saiki si mantumu, calon mantumu si Gatotkaca bocah pringgondane anake si Werkudara. Gatotkaca ki dina kelairane apa Janaka? Gatotkaca menika dinten kelairanipun nuwun nggih Tumpak Seta. Tumpak Seta ki tegese Setu Legi. Nuwun nggih lakar kaluhuran. Setu ki 9, Legi ki 5. 9 tambah 5 kuwi 14. 14 yang dijumlah karo dinane si Pregiwa 14 tambah 11 kuwi 20. 20 yang disita 5 wakasane entek kobong sampyuh bakal omame anakmu si Pregiwa lan si Gatotkaca. Janaka. Oh.
Bapa Panembahan. Sanget boten nginten menawi badhe kados mekaten. Kahananipun putra kula kekalih Bapa Panembahan. Mula ta Mula Arjuna. Yen enek apa-apa, kuwi wong tuwa melu disenggol, wong tuwa ki melu dijawil. Aku ora pamrih apa-apa Arjuna. Aku ora pamrih apa-apa. Nanging yen ana apa-apane kaya mengkene, iki sapa sing arep tanggung jawab? Sapa sing arep tanggung jawab? Kalamun to besok ana sambi kalane. Yen to besok ana bebendu sing bakal tumeka marang anakmu kekarone becik sing bergiwa, becik bocah pringgotane si Garukaca. Nanging kabeh mau balik marang rasamu dhewe. Arjuna dhewe kang bakal nemtokake babagan perkara iki. Inggih. Inggih Bapa inggih. Sareng kula raos-raos. Ageng katresnan kula dumateng anak kula pun pergiwa. Arjuna mboten saged mbayangaken menawi bibar Apalakrama anak kula pun pergiwa dalah Gatotkaca gilang-gilang ingkang dados wandhanipun Bapa Durna. Bapa lajeng margi pundi ingkang kedah kula tempuh? Aja susah hatimu Arjuna. Lungguh dhisik Kang Prayoga, leremno rasamu luwih dhisik Janaka. Pandita karya wangsit pindha gombang ajaping tawang susung angin ngendi nggone miwang galiying kahanggung ing Piye Arjuna? nun inggih sareng kula gagas kanthi kandhas wonten saklebeting tias. Kula triti kanthi permati wonten sajroning ati. Kula gonta ngantos cetha dumugining nala. Pedah menapa? Pedah menapa kula dhaupaken si Pregiwa kaliyan si Gatotkaca menawi tembe wingkingipun anak kula kekalih badhe nemahi pepati duh Bapa. Pol ngetepol 7 dina lah. Bar 7 dina anakmu Pregiwa karo Gatotkaca bakal mati. Kuwi paling suwi 7 dina kuwi. Seminggu. Nun inggih. Mula apa-apa iki kudu dipikir luwih dhisik. Mumpung sega durung dadi bubur Arjuna. Inggih. Menawi mekaten Arjuna saged nemtokaken do Bapa. Nemtokke piye Janaka? Dhaupanipun anak kula pun Pregiwa dalah si Gatotkaca. Dinten sakmangke ugi badhe kula wurungaken, badhe kula batalaken. Aku ora ngongkon lho, aku ora ngujug-ujuki lho. Kabeh keputusan ki balik karo rasamu Janaka. Aku ora mengaruhi elek karo kowe. Mun inggih. Kabeh balik ning rasamu. Haritane satriya linuwih kang mardi mring kautaman tan pegat mring pangestine Aku ora mengaruhi lho Arjuna. Aku mau mung kondhong ilmu Jawa sing jenenge Etungan Pancasuda. Nanging kabeh keputusan kuwi balik marang rasamu, balik marang jeneng sira Janaka.
Duh Bapak Panembahan, piye? Sampun madhep Kang sarta mantep ingkang dados raos kawula. Luwung kula wurungaken. Luwung kula batalaken dedhaupanipun utawi rabinipun putra kula kekalih. Nuwun inggih si Bregiwa dalah si Gatotkaca. Tinimbang nampi bebendu saking dewa ingkang boten enteng Duh Panembahan. Iya pancene kudu kaya mengkono. Nanging Bapa, piye? Ana masalah apa? Janaka gadah damel kantun 40 dinten melih. Ulem utawi undangan menika sampun sumebar. Lajeng menawi kula gadah damel menika wurung, menawi Arjuna badhe duwe gawe mantu menika batal. Punapa mboten ucem, menapa mboten lingsem asmanipun Kang Putra Madukara Duh Bapak Panembahan. Kabeh kuwi kena disikapi Arjuna. Kabeh kuwi kena disikapi. Aja mopo rasamu cah bagus, aja mopo, aja nglokro. Kowe arep duwe gawe manten, kowe arep duwe gawe mantu, tetep ora apa-apa, dilanjut wae, ora masalah Janaka. Lho, lah lajeng ning mantene lanang disalini. Ngono. Lajeng sinten ingkang dados liranipun Bapak? Aku duwe jago. Yen iki mengko mbok rabekke karo anakmu si Pergiwa nganggo hitungan Pancasuda, asile bisa temonjo, asile bisa apik, asile bisa becik. Jagoku ora ana liya. Jagoku ora ana liya, ya kuwi isih ponakanmu dhewe. Putra nata ing Astina si Lesmana Mandra Kumara. Lesmana Mandra Kumara ki dina kelairane Kemis Kliwon. Kemis Kliwon. Iya. Kemis ki 8. Kliwon ya 8, 8 tambah 8 ki 16. 16 dijumlahke karo dina kelairane Pergiwa. 11, 16 tambah 11 kuwi 17. 17 ya disuda 5 turah loro. Ora jodoh ngono ki jenenge. Ye, manut wong tuwek ki penak uripmu, penak. Duh, menawi mekaten kula sanget condong Kang sarta rumajang menawi anak kula pun Pergiwa jinatu krama kalian si Lesmana Mandra Kumara Duh Bapak. Kuwi tenan? Apa sing dadi ucapmu kuwi tenan? Nuwun inggih Bapak. Yen ana brontake anakmu si Pergiwa kaya piye Janaka? Kula piyambak ingkang badhe tanggel jawab. Ya yen pancen kaya mengkono. Sineksenan bumi Kang sarta langit, Janaka tetep bakal duwe gawe. Ning mantene ya kuwi si Pergiwa kang jinatu krama dening Lesmana Mandra Kumara. Lagi cawaman sabda horeg kang sumiwa gegereng pasewakan gadah samyana harga wonten dwirata mekta pedhot geng wandilan lagi eco kang lagi wawan pangandikan kasaru gegereng Jawi labet pisowananira satriya Randu Gumbala Raden Antasena repepeh gawe cingak kang sami wulan. Mangya darajate praja kamuryan musunyaruri Rorah pangrenging ukara karana tanpa pangrupi asilar silas putih
sak nyatane Kanjeng seret sinayun Panjerah kang puspita harum siliring samirana mrek sekar kadung ko ngas gandanya ing maweh raras renaning driya yen ora sisip kang dadi panduluku iki ndak sawang kaya ponakanku si Antasena saka kasatriyan Rendu Gumbala padha becik sak tekamu ana Madukara kene heh Antasena iya paman sowanku mrene ora nyandung rubeda sawiji apa Nirbaya nirsangsaya kang dadi lakune Antasena. Bektiku katur ya paman. Iya ya Antasena. Banget panarimanipun paman ora liwat pangestu Kumara Gage Tampanana Antasena. Dalem pangestunipun paman wae ditampani ya nggir. Ya paman. Wis ndak tampa agawe bungah sadroning manah. Banjur tekane Antasena karo sapa? Karo Siwa Anoman Kendali Sada lan Kakang Antarja. Lah banjur kok ora melu mlebu? Ndak kok Maman. Lagi gayeng jagongan ning jaba ayake. Iya. Lah banjur duwe sedya kang ngendi dene kowe Antasena prapta ana Madukara kene Antasena? Petung wis dadi, ya.
40 dina maneh ora suwe Madukara kene bakale rupyan duwe gawe mantu. Rak ngono to, Paman? Iya, bener kandhamu. Lah banjur ngene, adicara dedaupan maning Madukara kene bakal digelar kanthi kabudayan, kanthi hiburan kabudayan seminggu tanpa kendhat. Rak ngono to, Paman? Iya, Antasena. Nah, iki ngene. Aku mung dapur utusan, Antasena mung kongkonan. Aku diutus karo Rama Kyai Werkudara. Babakan sakehing hiburan kabudayan kang maneka warna, Paman Janaka ora dikeparengake ngetokke ragat. Merga dawuh Rama Kyai Werkudara perkara ragat wis dicukupi karo omahe Tan. Piye ngono kuwi? Ngono Antasena. Iya. Dadi Paman Janaka ora usah dadak repot mikir sing piye-piye. Bakune kabeh wis ditanggung karo pihak Kasatriyan Jodipati kinarya gangsaring adicara. Ngono Antasena. Iya, Paman. Wis, Paman. Kuwi wae sing wis arep tak andharake. Kalamun ana klera-kleruku anggonku matur, Antasena njaluk pangapura ya, Paman. Musik Antasena mengko dhisik. Babakan adicara rupyan kabudayan kang maneka warna kuwi tinemu mburi. Nanging pamanmu bakal kandha luwih dhisik perkara sing luwih wigati marang jeneng sira Kulup Antasena. Babakan apa, Paman? Kok sajak nyala wadi ora? Rada maju sing dadi lungguhmu Antasena. Kagiat ori sangapi rangu ori nanggul ginempit kempit dosa ngertnaning bawana ya si tukang walang hati ing piye Paman ana babakan apa musik Antasena mengko dhisik mapan kebeneran kowe Antasena teka ana kasatriyan Madukara kene. Tegese ora susah dadak Janaka marak ana kasatriyan Jodipati. Perkara nanggap wayang dudu kuwi. Perkara nanggap campur sari dudu kuwi Antasena. Lho. Lah perkara apa, Paman? Musik. Matura kelawan bapakmu Werkudara kalamun dina sak mengko dedaupane si Gatotkaca kelawan anakku si Bergiwa bakal tak urungake Antasena. Piye? Aja guyon, Paman. Iki petung tuwa, aja nggo dolanan. Belah. Angudari tiasreri wut urwut herawat wewati wedi lamun kauningan ing Paman Janaka aja guyon babakan rembug tuwa lho, Man. Antasena. Kapan pamanmu iki tau gojek babakan wigati? Pun paman matur apa anane, aku ora lila. Pamanmu ora lila yen anakku si Pergiwa dirabi karo kakangmu Gatotkaca Antasena. Lho, kosek to, kosek. Kamangka biyen ki rembug wis cocok, petung wis gumathok. Kakang Gatot lan Mbak Yu Pergiwa iki uga wis ditali nganggo tembung lamaran. Lah kok saiki malih grembyang iki dalarane apa? Penyebabe apa? Eling lho, Paman. Sampeyan iki satriya. Sampeyan iki satriya lho, Paman. Sipate satriya mono lati pakarti kudu nyawiji. Yen iya ya iya, yen ora ya ora.
Kok iso batal iki apa penyebabe ana wedhus loro mburiku iki? Hah? Yen wedhus loro iki sing nyebabke batal rabine Kakang Gatot karo Mbak Yu Pregiwa, wedhus loro mburi iki tak blehe saiki. Ning jero hawane sumuk. Ning jero kene hawane ungkep, amangka ya ana asene. Pengecut kowe. Tidak berani mengatasi masalah. Dudu perkara kuwi Antasena. Dudu perkara Bapa Panembahan Begawan Durna. Dudu uga perkara Paman Patih Harya Sengkuni. Lho, lah iya, perkarane iki apa lho? Krana aku ngeman Janaka ngeman kelawan si Gatot Kaca lan Pregiwa Antasena. Lho, lah yen perkarane ngeman ya ora ngono kuwi cacakane, Man. Ha wong bocah loro wis padha senenge lho. Wis padha manunggal cipta rasa budi kelawan karsane. Lah kok arep diwurungke, arep dibatalke iki nganggo rumus sing kepiye? Kowe iki bocah nom. Kowe iki bocah Gen Z. Ora mudeng babakan itungan kang diarani itungan Pancasuda. Pancasuda ki babakan apa? Pancasuda kuwi dina kelairane manten lanang dijumplah karo dina kelairane manten wedok. Banjur disuda 5 Nyatane bareng dijumplah tenan terus disuda 5 entek ora nyisa. Kamangka yen entek ora nyisa kuwi kena sinebut kobong utawa sampyuh. Iki mengko yen meksa tetep diterak ora ana sepasar manten kekarone bakale nemahi pepati. Iki sing dadi gondelane pamanmu anggone kukuh bakuh. Bakale gagalake mantenane kakangmu Gatot Kaca lan si Pregiwa Antasena. Lho, kusik paman, kusik. Kuwi lak itungan cara biyen. Itungan ngono kuwi kanggone sing percaya. Sing ora percaya ya ndak apa-apa. Lah yen Paman Janaka percaya kenang apa ora paring dawuh babakan itungan Pancasuda biyen-biyen, Kenapa ora matur biyen-biyen? Bareng saiki undangan wis sumebar lagi ngrembug babakan Pancasuda. Sapa? Bajal, sapa sing duduhake itungan Pancasuda iki marang Paman Janaka iki sapa? Sapa, Paman? Tak geceke dina iki. Dudu aku lho, dudu aku. Tenan dudu aku Antasena. Aku rene nunggu arep becek kok. Arep buah. Sing kandha sapa, Man? Aku dhewe Antasena. Lho. Kok nembe ngerti saiki, kok nembe kandha saiki, kok nembe dawuh saiki, ngerti tekan ngendi babakan itungan Pancasuda? Primbon Mbah Gogel. Oh. Lah iki. Ngene, kusik. Ana paribasan, Maman. Wis ora usah nganggo paribasan. Cekak cukupe Baliya ana Njodipati. Matura karo bapakmu Werkudara. Mbok menawa dedhaupane kakangmu Gatot Kaca lan anakku Pregiwa bakal ndak murungake dina sak mengko Antasena. Wis tak titeni kok. Ngendi papan, ngendi panggonan kok ana kurawane, kuwi mesti gawe geger, kuwi mesti gawe kisruh. Kurawa mesti gawe wisa supaya ana timbule rubeda. Lekno mripatmu jerengen gobokmu. Sajroning Kakang Gatot Kaca arep rabi iki Antasena adine lanang sing dadi ketua panitiane, ngerti ora? Rawi-rawi rantas malang-malang bakal tak putung. Ora metung tuwa kang sarta nom,
Ora metung tuwa apa nom, waton gawe keliliping laku, gecek biase modar dina iki. Lah dalah. Aku ki ora melu jelasne, aku ora melu njlentrehne hitungan Pancasuda. Kok malah aku sing digecek kok. Ora apa-apa Dipati sabar. Dianggap latihan fisik. Jan kurang ajar Antasena. Kakang Durna. Iki wis cetha ngeglo kang tanpa warana. Yen Antasena dadi kliliping Kurawa. Purba Pasesa ndak pasrahake marang Dipati. Janaka kula wonten dawuh Bapa Panemban. Tak kira wis cukup anggone pun bapa sapet jagong ana Madukara kene. Nuwun inggih Bapa. Sing baku rembug wis ketemu. Pun bapa bakal bali ana Praja Ngastina luwih dhisik. Paring pekabaran marang anak Angger Duryudana babakan tata-tata dedhaupane Silesmana Mandra Kumara lan putrimu Genduk Pergiwa. Nuwun inggih Bapa ngestokaken dawuh Bapa Panemban Begawan Durna. Dipatih piye Kakang Wakning Gondel Sukalima? Wedange ndang dintekke ayo enggal bali mring negara Ngastina. Iya Kakang Resi ngestokke dawuhmu. Atur-tur miturut anut sumarah mring Gusti dene sidi mangutama wong panindak ing praja adil bejo dadi bandara Rina repan mring pro abdi ing Madukara kadosipun badhe wonten pasulayan ingkang adamel gidhuwing swasana. Punika kados pundi Raden? Kakang Patih Surata
gedhekno rasa kawaspadanmu, Madukara jagang ana sing jero, beteng ana sing kandel. Luwih dhisik aku bakal meminta pituduh, muga-muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Saengga perkara iki enggal antuka colok wadang nggih nggih. Kalilan kula nyuwun pamit Raden, aja ninggal duga lan prayoga Kakang Pati. Sabet biar katalika wau. Wis paripurna wasing pasewakan eling-eling Dyan Janaka satriya telalang jagat lan curing Madyapada. Bawane satriya sejati datan singlar saking Ubaya. Put